Sampun katingal mandhap sangging sasana adimulya panjenenganipun Kenyo Ayu Evi Rahmawati ingkang sampun katingal kapit sangging panjenenganipun Kanjeng Rama Sudiana Agamulyana dalasan Kanjeng Ibu Asih ingkang sampun kepareng kumlawi astanipun panjenenganipun Sirat Mojo Risang temanten Sarimbit ingkang samiyuk katingal abebalangan ambalang gantal ambalang suruh matemurose panjenenganipun Pangati Busana ingkang sampun kepareng hanya keti bokor kencana ingkang isinipun tirtaning tirta sekar katingal sumembah astanipun panjenenganipun Kenyo Ayu Evi Rahmawati wonten ngarsa panjenenganipun Keng Raka Garwa pepudayanipun pun Bagus Samsul Fajar ingkang sampun kepareng dodok sak sebokan hamiji isamparanipun Keng Raka Garwa pepudayanipun pun Bagus Samsul Fajar kanthi tirtawening tirta sekar ugi risang temanten Sarimbit tinebihna saking sengkala tinebihna rubida lan ing sambikala panjenenganipun Kenyo Ayu nenggih Evi Rahmawati ingkang sampun paripurna hamiji samparanipun kanthi tirtawening kaping 3 ugi ingkang sampun katingal sigra hangedruk hantalan kaping 3 wujudipun tigan padha pecah saknalika risang temanten Sarimbit pratandha sangging pecah sangging panggulawenting Rama pecah sangging panggulawenting Ibu ugi sageta manjing jroning pribadi setelah kedua mempelai melaksanakan dalam lempar suruh yang tengah membasuh kedua kaki sang suami tercinta dan juga setelah memecahkan telur yang sudah dilaksanakan mempelai pria dipersilakan untuk kedua mempelai yang didampingi bersama orang tua tercinta untuk bisa diboyong menuju ke sasana adimulya ataupun di kursi kebesaran dari kedua mempelai. Kepareng panjenenganipun Pangringgo Wirapitoswara mugi sageta gantos gending ketawang Sri Nalendra utawi gending sanesipun kangge pangiringing Sirat Mojo Risang temanten ingkang badhe kaboyong pinarak minggah wonten ing Sitinggil Pinaturata. Sindur binayang kari toto tataning laksana den wersa nurut jumbuh ngedikaning para winasis sarjana sujana ing awyaji nempana ing maruta nenggih Ki Hajar Dewantara. Ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun karsa tut uri handayani.
Sinten to ingkang saged den wastani ing ngarsa sung tulodo panjenenganipun Kanjeng Rama Rama Sudyana Akamulyana ingkang sampun kepareng paring piwulang paring patuladan dumateng panjenenganipun nak temanten sekalian tutno lakune wong tuamu yunggir anak ucap bagus kelawan cah ayu.